Wareg Gusti Pangklimbang 5 menit dina Selasa Pon tanggal 21 April taun 2026 kapethik saka Injil Yohanes bab 6 ayat 30 tekan ayat 35. Sawetara wong jaban kapitayan padha nuduh wong Katolik minangka wong kanibal. Wong kang seneng mangan daging manungsa. Kang dadi dasar alasan panuduhi yaiku wong Katolik padha mangan daging lan ngombe getih manungsa sing jenenge Yesus Kristus. Njur kepriye wong Katolik padha mbela diri ngadepi tuduhan sing ora bener iku? Apa ya trima wong Katolik kapitenah wengis kaya mengkono? Pangklimbang kita dina iki muga bisa dadi pepadang sarta piguna kanggo aweh jawaban mring wong-wong kang ora mangerti kekatolikan kaya mengkono. Marang wong-wong kang padha nyuwun pratandha, Gusti Yesus medharake menawa panjenengane mono roti panguripan. Aku iki roti urip. Sapa kang mara menyang aku ora bakal luwe lan ngelak sak lawase. Kanthi migunakake gegambaran panganan kadonyan yaiku roti mana dek jaman Nabi Musa. Gusti Yesus kupiyon nerangake panjenengane minangka sang panganing rohani. Nadyan asale saka Allah sarta margake lan gawe sempuluring urip, mana sipate amung sawetara. Nanging Gusti Yesus sang roti urip saguh paring wareg kang sipate langgeng, marga panjenengane sang sumber urip piyambak. Panjenengane paring rangsum kanthi sabda dalem, kanthi karsa dalem, kanthi piulang dalem, luwih-luwih kanthi sih nugra daya rohani kalanggengan kang ora bakal mati. Mangan salira dalem ora kudu kamangerteni ngemah-ngemah daging abang manungsa, sarta nginum salira dalem ora ateges ngombe gedhing manungsa. Nadyan wong Katolik percaya sak yakin-yakine menawa roti lan anggur kang padha katampa mujudake salira lan rah dalem Gusti, nanging kabeh mau kamangerteni sarta kasawang sacara rohani. Kanggo kang ora percaya, barang-barang kang wis kakon segrir mau ya amung tetep roti lan anggur, dudu salira lan rah dalem. Mula tembung pitaya utawa percaya dadi banget-banget ing wigati. Sesawangan arupa roti anggur mujudake pancadan sacara indrawi kanggo tumuju kapitayan rohani. Jroning keyakinan, Gusti Yesus migunakake hosti kang panjenengane ngendikake minangka salira sarta anggur kang panjenengane ngendikake minangka rah dalem. Yang Roh Suci kang nuntasake karya kaslametan dalem Gusti Yesus. Kanthi wedharan iki satemene Gusti kersa medhar kekeran sakramen Ekaristi. Ing sakramen Ekaristi iki gegambaran lan prastawa Gusti rawuh minangka panganan nyata. Wong sinebut wareg Gusti rikala kapitayane marang Gusti mimbuh-mimbuh mantep kandelan santosa saben ngriyayakake Ekaristi. Wong sinebut wareg Gusti rikala tansaya wicaksana lan diwasa rohanine minangka woh saka tindak midhanget lan maneges sabda dalem. Wong mau tansaya nyawiji lan ngemperi Gusti kang nyawiji dheweke ana sakramen Ekaristi. Semono uga wong-wong kang nandhang gelo, sedih lan kuciwa sinebut antuk daya kekuatan rohani rikala rumangsa antuk panglipuran saengga bali saka pahargyan Ekaristi darbi semangat anyar kanggo nglakoni urip mangarep. Para tresna welem kinasih sawetara pitakonan prayoga kalelimbang. Apa aku ya bisa nyawang pahargyan Ekaristi minangka pahargyan bojona karohanen? Apa aku ya wis kawargake lan kagawe mari ngelake saben-saben rampung nderek misuci? Menawa panjenengane isih nganggep hosti minangka roti lan rah minangka anggur sarta ora bisa ngrasakake apa-apa, ateges durung bisa kawaregake Gusti ing bojona dalem iki. Suwawi sami mujuk,
Kunjung asma dalam Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.